Yo ngene iki lur, kegiatane lansia pensiunan, nandur-nandur. Iki nggawe media tanam, arep nggo nandur lombok. Wis ra mikir apa-apa, ora butuh kae-kae, butuhe tentrem atine. Ora butuh apa-apa, butuhe mung sabar narima. Pancen karang ya wis tuwa, arepe butuh apa meneh. Sing penting bagas waras tan kurang sawijoko. WWW waras, wareg, wutuh. Wis iku nomor 1.